yang dua deh, tengah dua deh. Belum mas. Mak. Yey. Tapi pun ngaten kula niku ajeng kerja teng bangunan nggih mboten nyukupi, kerja teng pertanian mboten nyukupi, kula pilih pados rosok mergo kasih sayange teng anak kula wonten ngoten niku terus terang mawon. Katane ingkang ngasih sayang teng anak kula nggih ya panganan ya segala macam niku nggih. Ya mana dhuwit ya mana untuk kula akoni panjenengan. Mboten salah sampun sekawan taun. Nggih. Sejak kapan ya? Sejak tase napa niku ibuke kisah pertama. Oh, ngoten. Nggih. Sampai sak. Sampai dadi sak niki. Sebabipun ngeten, sebabe kula jak teng niku mergo nentri namung kalih Mujito. Lah indah niku budal esuk balik ngantos ngisak nembe wangsul. Lah anak kula nembe mboten luwe. Elek beneran sing masak nih, ini kuna. Polo. Lawangi, tes, oke.
ayo kek, cepet mandi nih. Ayo. Tuh, udah pakai sabun dah. Wow, sabun. Gue tenang-tenang. Mau ngisi rambut anak. Atas mriki kali kula. Sakit ngoten. Ibine.